Juga ada nanti sisa-sisa cinta. Sama Bimba. Sita. Kopi lagi neng rasane pae tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe aku kancanono kenapa kancane dhewe nesu kabeh iki kasah kudu nganggo mecucu emanan paras bagusmu dak koyo beto atimu rungokno kembangan manis ku sayang ngapuntane saestu yen dereng sakit nuruti apa karepmu tapi ojo sumerang ana dina liyane bakal goyang yo piye carane doa susah aku bakal setia orang mungkin mendua bersyukur aku cuma menggesek Mas Bagong Dek nyambut cekinge ya Dek Singaso. asik Misalnya gempai gajar. Mungkin bagai bidang. Suri gajar nih. Ayo jangan ayo. Tempon nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emang paras ya maksud dengan aku Mas kembangan manis ku sayang aku nuruti apa karepmu tapi ojo sumerang ana dina liyane bakal tau payake mbuh kepiye carane ayo tresnaku ora bakal luntur sayang ora bakal goyang senajan kahanane susah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Untuk para among tamu ibu-ibu, kanca gawe ibu-ibu bacang kula sing amat berjoget. Sing penat-penat dibuang sik. asik-asik ayo ya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan paras bagusmu dak
Lagunya Sisa-Sisa Cinta.